Hari-hari bersama ibu-ibu Irokrama. Ora enek pokoke ora mangan. Mangan terus. Ini dari tanpa makan. Bakulan gak sepi piye. Mongan mangan. Masakan terus. Oh. Ya tene di opo? Heeh. Oh. Mangan terus. Ora enek sing sugih wong Irokrama iki. Sing penting rukun. Hei. Yo. Dan. Sale BRT niku wong Sumeh. Mantan. Oh, mantan dongkol. Goreng. Goreng bajul, guys. Ayo, ndang, teman. Wusik to. Eh, Mbak Ulpan, madang Mbak Ulpan, ayo. Ayo, buta-buta sejuro, jangan tahu. Des, tak terus des. Ini nampir. Ini enak wong masak-masak ya mambu. Dalamnya putih, Pak. Eh? Putih. Rayon. Ini nanti bungkus no, ben ngaleh. Yuh. Oh, alah, kok iso. Kok ngerti enak ono amis-amisan ini mau? Mambu. Mambu. Rencangnya pinten? Kali. Kali. Ini bungkus no, Dek. Dek, mambu. Benteng ngaleh ini. Kejam pinten nunggu iki acara iki mau? Jam 3 sore mau? Nggih. Oh, kok ngerti nek ning Irokrama nenek wong masak-masakan? Lah nggih mambu amis-amis. Oh, ala. Wis pirang dino Ramadan? Kali dinten. Kali dinten. Tak buntel ya, gek mulai ya. Nggih, Mun. Ya, buntel Mbak Yun, gek lang mulai iki. Mbak Jun, kaya lho, bungkus no, nolong kaya lho. Bungkus no. Juga no gedong, eh. Eh, kaya lho bungkus no, cendang ngalah lho, mesak lho. Ya, mau. Kamu di bungkus ya. Pak Rane. Biro keraman, Jan, Jan. Mangan terus. Sing penting bahagia, selur. Urip rasa sepaneng. Yo. Iye, for freedom, gambar kau searek-arek iki. Mangan terus. Eka. Dang, madang. Ini masnya. Masih banyak, Pak. Di penakna, Mas. Jauh-jauh dari mana, Mas? Sumatera. Oh, istri tinggal di mana? Surabaya. Oh, Surabaya. Di sini kerja ya? Aduh, Mas, abot kerjamu. Ya meni sik diseragami. Yesus. Mangan. Mbak, ibu-ibu, Mbak. Wah, anan bajul. Anan bajul. Sing penting, yang penting kan sehat ya, Mas ya. Mantap. Wah, jos. Iki ya. Dukun. Gula kayak aku. Iya toh. Lelenen boke anan ngedan. Pokoke mangan terus. Ora ono kamulyan tanpa paseduluran. Oh. Boya anan jan. Goreng anan bajul. Le, mule le. Wong kene kira nek sing sugih. Tapi roto. Roto saya wong kene. Lagune rumah iku sing apa ya? Lalu manalin. Mejam singan stres. Stres. Obatnya iman dan takwa. Eh, bos iku ambil es. Oh, lagi. Thank you ne, biro. Iki aku tak Bromo curah. Duduwe nutur sari cuk. Endi? Cuk, gua aku cuk, sari cuk. Ayo, cuk.
terus astagfirullah iki musala sabar iki pokoke nek tak sitok iki yen amis-amisan mesti mambu e sitok iki wis wis kene mambu amis lho kok kok disari enak selametan guys iki mang tuku iku tuku Lexus LM 350 guys tak selameti guys. Tuku mobil guys ya diselameti. Heleku enak. Wes sing oleh nang ali, sing oleh nang mundur serut. Mim, amin. Amin. Penyakitnya beras mangan. Sing masak kesel. Aduh, aduh. Wes ape, Bu, yo. Ape kok. Iran lah kok. Goreng-goreng apa kok lu. Wis lagi makan nenek. Bang nang nenek. Bang itu nenek. Aku mulai sama tukang rasa-rasa nenek. Oh, goreng. Anakan bajul. Eh apa anak kadal lho iki? Masa? Iya, kadal mau sing kene. Sing kene? Heeh. Iki wak timbang mati guys, wis kurang dino iki. Wis meh 7 dino. Timbang dikuwa. Zaman. Deh, iki man eh iki lho. Dan dibuka nasi cerang mulai. Kok ngerayon iki? Rencange pinten, Pak? Kali. Kali. Pirang dino rong madang? Kali dinten. Sampeyan rong dino, aku telung dino rong madang. Eh, bungkus no, kena ngalih, leh. Iki mesak nih, caca, iki enak sih rung mangan ini, kio. Kue namangan bisa, aku tak mangan. Ya iya, bapak. Oh, caca. Rotok mundur, rotok mundur. Kue mah debong etan ngono lho. Nah, ngini, nah. Mangan ora diatur piye kok iso. Eh, cuk. Astagfirullah. Sikone, sikone. Sikone ya, ambilkan sikone. Iki kasur. Mbah ya. Ya masuk. Wis, masuk. Masuk. Kabi mangan, Kak. Setengah leh nih oleh nengah leh guys. Tapi ayo makan kak. Di anakmu bu. Makan dulu guys, yes, anan bajul guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rizqana wa qina adzaban nar. Ngene wis padha manut bintang. Arut. Ini apa ini launya? Anan bajul. Anan bajul. Ya. Gimana rasanya? Gurih-gurih enyoy. Aduh, masuk. Makan dulu guys. Kasih ya. Sampun kenyang mas. Eh kering kering. Enak. Ya, ya, menak ngebubuk ya.
Genceng dis. Gereng-gereng aja aku rungu. Iwa e balik no. Boleh. Manganan bajul guys, gagal produk. Deng, kita ambil sama nang. Remason. Takjub jumlah jenenge kali aku cuma makan satu lah. Tenang. Ini sambel.